Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu taibab as-sulasi kang nomor telu as-sulasiu hada utaiki kulabar ini hada utaiki ku al-babu bab as-sulasiu kang bungso telu telu-telu nih wa fihi lan iku dalam babu sulasi hamsun utawi lima wa hamsuna lan seket apane mau'idotan mau'idah sab'atun utawi sing pitu iku akhbarun pira-pira hadis apa pira-pira apa hadis wal baqi utawi sisane iku asarun pira-pira dawuh sing dinukil dawuh sing dinukil al-maqolatu utawi dawuh al-ula kang pertama iku ruwiya diceritakno anin nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam annahu apa setuhune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ing mantai wong iku asbaha subuh-subuh sapa man esok-esok sapa man dakhola mlebu sapa man fi waktu sobahi ing dalem waktu esok ing dalem waktu esok wa ali utawi yumen iku yasku wadul sapa men mengadu sapa men wadul ilan nasi maring uwong-uwong diqal ma'asyi ing sempite pencaharian mata pencaharian diqal ma'asyi ing sempite kehidupan ana wong ku isuk-isuk subuh-subuh ngelah-ngeluh karo wong ora diduwe isuk-isuk kok wis curhat ing tanggane pilek ngene iki lek aku dodol apa wae kok ora payu aku dodol apa itu sih teh kota yo gak payu aku dodol kain yo gak mlaku aku dodol iki kok gak mlaku diwadulno ning ngene bangko
tangga. Iki jajane ampun nggih. Nek wonten kahanan ekonomi ingkang anu mboten usah wadul-wadul ning tiyang nggih. Sebab tiyang niku sembuk waduli urung tentu iso nulungi, malah kadang-kadang disyukurno. Saiki roda berputar sekali duit lagi ngomong ini pasti duit meletihnya raka ruban ini pasti duit uyeng-uyengnya telu. Ini kilo ini ganti duit malah dirasani. Ampun ya, sebetulnya usah kondornya. Wong ngipi, ngipi elek, mohon aja dikadak nombor. Kaji Nabi, ngipi elek gak kena dikadak nombor. Ngipi ape yo jadi kadak do wong kecuali nek wonge seneng karo kowe. Cocok karo kowe. Loyal karo kowe. Kena ceritane ngipi sing apik. Ngene ku nek kapien tetok goro ku yo wong ora percaya. Iki tandane opo lek aku ngipi kok dadi nabi. Ya wong ora percaya, Pak. Lah iya. Ngipi dadi apa? Nabi gegar kuwi iki calon nabi lek malah ra karu-karuan. Berarti ngipi kebangetan kita goro iki ya aja. Ya iso wae dadi ngipi, ngipi dadi nabi, tapi iku kan wong mesti ngarani goro. Lah iya. Kita digawe-gawe cerita ini awake ganti duit cerita ini wong iku ampun ya itu diqal ma'asyi sempite kehidupan lewat dule ting sinten iki iya karo Gusti Allah wadule lewat dulu itu seperti yang nyungun datang Allah, ya Allah. Tapi aja ngeluh, ya Allah. Kula niki kok anu ya Allah, ora sampeyan ngono. Kula nyungun paringi barokah. Ngaten nggih. Ora sampeyan ngene. Ya Allah, donga pas tak cakno lho ya Allah. Tunggu presak cakno lho, toko kula kaya sepi, warungnya kaya sepi. Ya Allah, sebelah kula ratau tunggu lari serak karuan. Kula sing tunggu, tinggingan kok ratau. Rame warung kula, ya piye kon rame wong. Regamu buk larang no. Sego pecel bolong pulaibu. Ya. Ya. Ndok dadar 11.000. Eh, yo gak payu, Pak. Bu wacana donga piye ae wong wis. Jurune montel ra karo ndok dadar 11.000. Teh sak gelas 20.000. Lho, jelas ngono. Tapi nek kowe terkenal murah, ate resik logis warungnya resik lah resik itu piye carane kebere sering diubah ini penting ini ku pesennya Kaji Nabi pelataran omah kudu resik termasuk warung kebere kudu diubah kan pelatarane ya kebere sering diubah jadi resik adik murah ayam goreng kali bebek tiga pinten Pak wolong ewu ayam goreng kali bebek tiga pinten
8000. Wah cocok pak, kamu put sing tuku entek sak warunge, entek sak lho sak warung-warunge lho wong. Dadi nek larang-larang ya memang ngono, kecuali lho pak nggih, ini cerita Jabir bin Abdillah niku nggawa unta. Unta sing biasane dingi ngangsu, tiyang arep niku nek ngangsu ngangge unta Bu. Cara ngriki tosa nggih. Riyen kuna ngangge unta. Wonten bagasine, unta niku diparingi bagasi lho. Diparingi kamar, namanipun sekedhup. Wonten kamare ndhuwur iki tinggi sare. Kan unta niki memanjang ne 2 meter kan lebih Pak. Awake unta songo ndase sampai buntut. Niku 2 meter wonten Pak. Dadi ne dinggo sak meter luas sithik nggo kamar niku tasih saged. Iki tilem sare. Nggih. Supaya boten panasan, boten terutama ibu-ibu. Nah, biyen iki ana wong jenenge Jabir nggawa unta ngangsu. Lah karo Kanjeng Nabi didhawuhi dites. Masyaallah Kanjeng Nabi ini luar biasa ngetesin. Jabir, untamu sing mbokku ngangsu tak tukune. Tak tukune sak dinar emas. Sak dinar apa? Emas. Nah Jabir tinggalan nih, dituku lah repot. Nganu Kanjeng Nabi mungkin mawon nek mudhugi Madinah kula aturaken jenengan. Pokoknya nek mudhugi Madinah unta niki kula aturaken jenengan. Jabir tak regani luweh larang rong dinar. Mboten Kanjeng Nabi, mungkin mawon nek mujugi Madinah kula aturaken jenengan. Jabir tak regani 3 dinar lho. Senuku malah ngundhaki. Yaiku Kanjeng Yubi. Cara jenengan langsung budal wekake. Dinar itu emas. Jabir betul purun. Betul Kanjeng Nabi. Mungkin mau nek mudhugi Madinah kula paringaken jenengan. Soalnya tak setinggalan. Untone saya ninggalan. Saya tinggu. Jabir 5 dinar emas. Jabir 10 dinar emas. Sampai 20 dinar. Lebih 20 dinar emas Jabir tetap boten purun. Bareng dugi Madinah untane diserahno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh Bilal, Jabir kei duit 20 dinar untane kon gawa mulai. Jebule Kanjeng Nabi ora meh tuku, ngetes Jabir ini motor dividen apa ora. Paham ya? Dites. Masya Allah. Dan lagi orang ngatur saya jadi tim sukses. Nah iya ya. Jabir ini dites karo Kanjeng Nabi. Dikai sak dinar, mau rong dinar, juga mau 3 dinar, sampai 20 dinar. Karo Kanjeng Nabi Bilal cikono duit hasil perang. Duit hasil perang karo Jabir 20 dinar ya. Lah untane kon gue mulai ora tak tuku kok. Namun ngetes sejauh mana Jabir niki butuh duit kebentel misalnya ngempet gak motor duit ini bisa pokoknya.
Apa tuh Pak? Bu? Pak? Lagi rongatu saya pilihan bisa berubah kok. Ada apa kek? Lagi? Duit rongatus, duit telungatus, itu pilihan bisa berubah. Jadi ini wong-wong ku calonan pilkades itu kacik sidik bisa berubah, harus ini. Duitnya kacik sidik bisa berubah. Berarti lah masalah rezeki, masalah ekonomi, cara mensikapi sahabat Nabi podo-podo ekonomi ini lagi ewet, cuma cara mensikapi tase terhormat orang moto duiten ditawari duit kaji Nabi bulat balik orang itu gegel-gegel tase terhormat. Faham maksud gue ini? Nah, kelamilo jenengan kula mugi-mugi diparingi cukup kali Allah. Is pergawe ini barokah ya. Cukup barokah, barokah astuh. Mula nek wadul-wadul ekonomi ini Gusti Allah ini Gusti Allah. Wadul ini ini uang malah karu-karuan ya. Wawwa hali utawi faka annama yashku mengkokoyo angin pesini wadul sopomen robbahu ing pengiranimen lagi kune wadul karubo gak kaya wadul pengiran ya usyika yaitu la taliku illa billah. Usyika yaitu utai wadul ikula taliku ora layak apa shikaya ora layak apa shikaya illa kecuali ilawahi maring Gusti Allah nek wadul datang Gusti Allah. Fa innaha mungkusatu nishikaya wadul wadul fa innaha mungkusatu nishikaya iku min jumlati du'ai saking jumlahi doa. Pramilo saestu awak diwiniki ojo sampai kalentu ngatur duit senaoso kedik nggih duit akeh gak iso ngatur duit sithik iso ngatur baru kae ya tetep apik sing iso ngatur kadang-kadang aku ya gumun kagum karo tiyang wong gak duwe cara bayarane ya gak akeh wujudnya ya anak iso kuliah iso mondok iso omah-omah iso kaya wong-wong padahal ya diane iki mboten kaya raya cuma keparingan Allah pinter ngatur duit berkah ya sing suke-suke duitnya luah-luah sing kaya iso ngatur ya ya entek dikata ya kan karena bukan tuh ngatur anaknya, bukan tuh ngatur gaya hidupnya lagi, ini tuh kita berarti memang orang soal duit akeh atau duit sithik ya, termasuk wow berkahi pun cerdas nonton tiang tiang niki zaman kanji Nabi sallallahu alaihi wasallam niku napa niku boten gadah yatra boten gadah
pendamelan. Tapi Gusti Allah mari ganti ilmu ini kata sapa Abu Hurairah. Abu Hurairah niku jenenge Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu an. Niku nek isuk-isuk itu niki kanca-kancane wis jeneng pasar do golek kayu ning alas do dagang do nyopir cara biyen nyopir gram sana nyopir onto nyopir kerde santen nyopir apa niku cikare onto ngriku kan cikare lagi onto cikare onto kerde wis wonten. Abu Hurairah boten gadah pendamelan. Niku aja terus dinggo tengok-tengok ning gone panggonan sing ora ibadah. Orang duwe pendamelan niku sing paling sae napa? Di ibadah. Sebab nek wis gadah pendamelan kok malah mancing ning segara. Mancing. Lu nek nelayan benten Pak nek nelayan iku gak hiburan. Memang golek rezeki halal. Golek iwak ning segara rezeki halal. Golek no rezeki ning segara halal. Iku wong usaha iwak nelayan. Iki boten kok namung hiburan kok. Akhire gak jamaah dhuwur. Malah urung subuh budal mancing. Ana kok ya kula ruwet iki ruwet daripada kula ruwet pikir ekonomi pokoke tak nggo hiburan mancing jambira budale setengah loro iki setengah loro dalu mulai jambira sarpi itu iki ya subuh iki tuku iki mungkin di sepura lah piye lah iki kan nggih salah nggih. Salah. Jadi ekonomi lemah malah orang nyedak Gusti Allah malah aneh-aneh. Aku tahu tuku bakso yo. Bakule iki wedok. Waris sing bakso ini. Sin kenapa niku ngedoli kangelan esok ngatek daluku sing wedok sing lanang ku gak tau jaga warung beras. Nah pas kula jajan diriku niku sing lanang dugi. Lanang dugi kok jikuk pentol bakso niku sak plastik kuwatah. Gopo no pak, pulang terenggi tak kok barang kok pak. Gopo no pak, sing wedok nyawuri, gino potokus, gimancing, dagangane sing wedok i bakso, cici kok sing lanang kuat air karuan, niku tinggi mancing nih segoro, niku mungkin baksonya dipangan ting segoro. Kok dipangan dokus boten dikekno iwak niki wau. Jadi mancingnya boten cacing tapi apa? Bakso. Masuk. Dobi masuk akal boten. Sing wedok niku kerja tenanan ndak baksone dijikuk dinggo umpane napa man? Mancing. Cocok lho boten. Masya Allah, niki kisahnya sing wedok apa? Sing wedok kerja tenanan dan sing lanang jiko bakso wake. Tuh segoro niki betul dipangan sing lanang. Tiga no iwak mulu bentuk bora lo ya. Untuk iwak mujahir, mujahir, mujahir. Ya. Untuk iwak mujahir, untuk iwak opo lah ya. Tapi wae kok mulya mangane kok apa
bakso aku lagi itu mau ikut wong mancing yang gue bakso gitu loh. Tak ada koi pak lagi pak wong gak duwe ikut sesampai keliru ngatur duwe ngatur ini kuat termasuk ngatur resa salah jadi mergawini sewedok kan badine kurang pak wong tak dikena iwak dikena apa? Iwak ate melih iki cerita kasus. Kula gadah santri nekakno tukang, tukang batu. Santri kula niki lomo kali tukang niku. Regane ya apik, karena ya apik ya dikeki mangan, awan dikeki mangan padahal lepas, Pak. Lepas ku sing dikeki mangan, ya rokok, ya jajan. Siji dina niku tukange purik. Tukange niku tukang batune napa? Purik. Wah, tukang nek wis kagem purik niku sing dhewe mas susah lho, Pak. Tapi garapane lagi tok tengah kok. Ya, tukange niki purik. Tak takoki, lek kok purik ana kono. Allah Gusti Allah Gus, tukang tak niki niku piye to? Ojo ora kabeh ngono lho ya, aja ngono ya. Awan-awan kula paringi iwak bandeng. Tuk jenenge tukang awan-awan dikeki mangan harus apik. Apik mboten? Ya apik, Pak. Cara wong gak duwe, cara wong sugih dikeki iwak bandeng wis banget syukure kula nek entuk berkat bandeng. Lha niku dikeki semur nggih. Berkat godhong jati tak wonten bandeng gorengan wonten semur lobok ijo nggih. Wah, masyaallah kula nek kadung mangan iku banget entek itu ndak tanduk to ndak tanduk ya. Aku ku seneng mangan iku Pak. Apa iku semur betul satu dua semure ana lobok ijone terus ana kacang oseng-osenge terus wonten bandenge nggih. Mas Masya Allah, nikmati betul-betul. Kalau nikmangan itu pas kata. Karo apa? Karo pindang juwi. Sengrine wakih ini. Waktu ini, ini ku favorit kula. Pindang juwi di kula santan putra. Masya Allah. Ini ku kula sampai tanduk ping tiga, ping sekawan, saking enak mangan pindang juwi sing rine wakih lho, rine wakih ini kan gurih nih lah tiga iwak bandeng ini tukangnya purik Pak apa bayaranmu Kang? Kurang kan? Lho kok bayaran kula ngimun kata nge rokok, nge bayaran, nge jajan, nge mangan perkoron ini ku iwak bandeng. Iwak bandeng ini lah motornya rodok model ya lah itu tukangnya ngomong ini lah iya iwak mayit kok dikena uang ngarani iwak bandeng ini iwak mayit ini kibu pitik-pitik tapi iya gitu coro kasarannya ini diterusong gitu lu ini ku terus gak gelim kerja sebab disogati iwak bandeng dianggap ini moto nih koyok moto mah mayit cobi gitu nih jadi wong saiki ku memang sempite rezeki gak disikapi sae lagi lho ora syukur mulo jenengan dikei berkat wong trimakno nggih aja mbok bae itu isine lho aja tenan bae itu berkat kok wong lho ya iya buahku iku satus ditonjok ngene rupane ora usah ngomong ngono ya ora usah ngomong ngono misale jenengan diteri wong meh mantu ya jenengan diteri wong meh mantu ater-ater kan jenengan diteri kok ingkung loro roti telu biskuit papat ojo gelul lagi iki ojo apa ojo gelul ya iki ya Masya Allah jadi memang wong biyen iku wong sugih wae tawaduk, Pak.
saiki iki wong sugih aweh wong gak duwe nek gak pantes iki dilelek lho Pak. Ngirung mboten. Kowe pengen wong gak duwe kula iki gadah kok tiyang iki. Tiyang kula pilih. Dikei wong duit boh jajan boh berkat lu kok gak ditampani jawabane lah nek trimo mangan ngene iki aku yo iso lho wah iki wah wong uyeng-uyeng telu repot Pak iki wong rupeke rezeki disikapi sombong ngaten nggih lah iki gak kena wadul yo gak kena pokoke keadaan apa wae disikapi sopan niku mengkene ngresikeni sopan diteri wong piye wae lem sih mbah piye caramu ngelem oh bagian apane misale kasinen ya yo coba omongno kasinen wah kok segone kok putih lho wis apa segone kok putih kok tak cerita nggih kula iki nate dugeni mantu tiyang kota sing ngakit niku Kiai Miftahul Ahyar sing mau idah kula Kiai Miftahul Ahyar rais AMNU rais AMNU sak menika Kiai Miftahul Ahyar pimpinan NU sak Indonesia sak menika niku kan asem Pak Kiai Miftahul Ahyar niku riyen mondok ing gitu, Lasem dipundhut mantu nggih gitu, tiyang Lasem mantunipun Syekh Mas Duki Lasem ulama ageng dening sedaya kedah mantu Ki Miftahul Ahyar ini terus Suriah NU Zamriga kali Gusti Yahya ya sakup tangi kula terus Ki Miftah niku nggih kula Ki Fakir Langitan ini Lasem ingkang garwani nggih niku plek dalem kula Kiai Haji Ali Masum Krapyak Jogja niku kira sem gang setunggal kali kula Kiai Hamid Pasuruan kira sem Kiai Ahmad Siddiq Rois AMNU Siddiq niku Mbah Siddiq niku tiyang Lasem Mbah Siddiq niku tiyang Lasem nah kula niki dugeni manten teng kota sing kedah damel pengusaha sing kula niki khotbah lan mau ibadah ke Miftah ngagetno pun rampung teng hotel Pak monggo yai sing kedah perusahaan monggo yai Gus monggo Gus dahar dikei ruang sing VIP nggih bareng kula mlebu ngono kan ada jejer-jejer ada sing stainless lu saya ini itu gak ada di sini kabeh sing dia mah orang ngerti nek cateringnya orang teko Masya Allah monggo yai di sekecak no monggo yai lah sing dipangan apa orang ada di sini kabeh Allah Allah tak eling ini saya itu monggo yai kebir tadi kalau bunyai kalau putra-putra ini kita mau ngunjuk aqua glass itu di bulan ini terus kalau itu saya itu yai di sekitar no riwariwi sing di rumah Pak pengusaha ini ya memang orang-orang barang ya orang-orang belas kosong sedaya kok ini cobi ini kelas ini ku kelas itu yang sugih lagi iso kelahan tuh lagi ada apa tuh kula jenengan syukur wong gak duwe kadang nek duwe gawe sempurna. Lah wonten nggih, wong gak duwe nek duwe gawe kadang sempurna. Soale kula tau ngalami. Pun akhire kula ngadeg, tak bukake siji-siji, waduh bener iki mau. Mlebeten ruangan niku riyin Ki Miftah. Ki Miftah riyin kali nyai petangi kula kan nyai. Ya sederek saya itu saya Mas Duki itu mau sepahai Ki Miftah itu dia yang duduk no baik kula
Baholil baik kula niku sing wetok mbak yu kandungi Baitullah Salam. Terus iku sing jodokno angsal Pekalongan. Kula ngati tak buka IKP beras ora ono isine. Wong riwariwi. Sekitarno yai, sekitarno yai. Tekones, sekitarno yai. Yo ngatek mulai pak orang orang apa ini ngatek mulai kotong kabe ngatek mulai pak cupi ngeluh boten berarti memang wong iku onok keliru nih lagi ye mas yo duit duit kaya ngono iku iya ora iso sempurna. Siji saat ini kula cerita nama kula mula nek wong gak duwe ojo wadul-wadul ning wong bentuk hidayah ya Allah sebab wong sugih lah kadang nek orang hidayah ya Allah itu gak sempurna anggene pun ngurmati dunia mas yo duwe-duwe akate nikah kula kok tak cerita ke akadiri kakulo niku basal basal kali ki fakir langitan basal niku makini mae kulo basal maput kacen niku ambik mae kulo adik kandung makini kulo baiki fakir makini keluarga morospa wonten kiai-kiai kuatah akad nikah rampung sing dikongon ngetok ke segoy ini lali pak ngetok no unjuan es puter onatak no mangan corobien lu ngono prasmanan tapi segoy ini lawai pun say-say ngingatek kundur sedoyo buatin mangan buatin mombi sedoyo cobi ngetun itu paham ya. Lah mula kadang mula tak anggap pelajaran wong gak duwe kadang-kadang kormati sosem EO EO ini ku cok bingung dong pak wong duwe gawe nganggo nopo EO wah EO ini ku gak kebenaran malah bingung dong sebab apa kepantesan khidmah datang masyarakat kan gambar ibu tentian riku formal lu nganggu EO lah itu ya kudu EO nya dikandani lho Pak Karusin dia mah gak apa-apa nganggu EO tapi dikandani mas ora sah formal-formal nemen engko nek wong kampung jaluk wedang itu gak gagi-gagi diteri ora sah kudu urut bareng ora usah lho EO sering menurut masalah ya? Sering Pak, sering menurut masalah nek ora dikandani lha dulure ora anto akate kesuwen masyaallah iki kafe dikandani iki EO butuh nomor apa tapi dikandani ojo terlalu kaku ojo terlalu formal dadi ini kiwo lho iki wong wadul ning Gusti Allah masalah apa mau wong gak duwe nek wadul karo wong sikape keliru moyo aja wong sugih lho ya niku sikape sing sae kula kinate duwe nimaten mleh bisa saya tak sebut wong saya dulur di Jakarta sing ngagetno niki sinten menteri sinten apa MK tiang MK Mahkamah Konstitusi ngantek rampung pak orang disugati apa-apa ngantek do mulai saking lali ini sing duwe kan padahal ya wis disiap no meniku kan ya nek wong gak sing wong sederhana boten mikire malah begitu tamu teko urung ligih kon mangan kok lah iya ya lho dek wong sederhana mikire nggih hormat ambek tamu tamu tekes
dadi ujuk dadi manggakno lho. Ngoten, Masya Allah, Masya Allah. Dadi memang bener ya. Dadi awak kita iki dikai kesempurnaan apapun tetap gada kekurangan. Apapun kesempurnaan kita, apapun ya. Amma syikayat anapun utai wadul wadul ilan nasi maring uang-uang faya moko iku tawi iyo syikayah iku min alamati adami ridho setengah saking tanda-tanda ni ora ridho ora ridho bi qismatillah kelawan tumtumane Gusti Allah bagine Gusti Allah lahu maring wong bi qismatillahi kelawan bagine Gusti Allah lahu maring wong. Iya aja sampai iri karo wong bab rezeki nggih. Saestu aja nggih. Apa meneh ganggu wong, wong mergawe diganggu supaya dodolane ora payu niku dosa gedhe. Wonten mboten niku. Wonten nggih tak wonten nggih. Ganggu dodolane wong, ganggu tokone wong. Kula niku pireng, Pak. Ono persewaan genderuwo. Apa ni? Kabare lo yo. Biar ni cilek kula bahasa iki. Ono persewaan genderuwo ni ku khusus nopo. Didekek tambahe supaya iwake ora dicolong wong. Lu saking senenge dhuwit iwake aja sampe dicolong wong tambake iki dijogo gendruwo disewakno dadi nek ana wong meh nyolong iwak diroi gendruwo payu on nek iki kok masyaallah bab rezeki kok sampe kaya ngono ampun ye. Tapi ini saat ini buat ini aku di sini aku loh di daerah aku di Asyidah Jawa Timur atau Jawa Barat buat aku sempat buat saya lah sempat tapi aku loh rin sering ngisi di daerah aku loh dan persewaan gedebur aku kalau sering ngisi di kampung aku loh kadang ini uang-uang ini aku waktu ini aku sering jadi yang di daerah cok gada persewaan loh. Wah mbah ya ora ngerti aku ya wong ku isu ya iku dadi wong saking bab dhuwit iku masyaallah masyaallah kula wadula ning Gusti Allah bab rezeki aja duwe meri karo wong lah kowe sing rezekine lagi akeh ya aja sombong ya aja umuk iya aja mlepuk pilih umrah teko umrah yo iya Bu Kaji muga-muga umrah kula niki mabrur ngoten Bu Kaji iya aku ngono wis ping 7 yo aku umrah ping 7 yo dadi misale ana sing mabrur loro sing 5 ketompo. Jadi umroh lagi sepisan kok kowe ngene iki sekali gak mabrur ya hilang. Nek wong-wongan sing apa? Ya Allah, aja ya iki termasuk kabila tawadu. Saya studi mau cekli ya. Wong gak duwe wong sugih bab rezeki bab kesempurnaan tetap selama urip ning donya mesti duwe kekuatan. Cek wong berilmu lho, Pak. Wong lho niku, Pak.
kelase kula sing bendina mulang. Lho pidatone kudu turu, Pak. Dadi turu leren kaya pidato ngadeg meneh. Ngadeg ki mbah urut karo sing ndek bobo ora. Terus turu meneh. Ngadeg meneh. Saking kesel muludan nah niku kula tilem pidato tilem laran meneh lah kula niki mulai ngaji tilem nerangno Nabi Soleh ontone metu saka watu ya apa gak Nabi Soleh duwe mukjizat duwe onto metu kok watu. Lah niku kula mbek riyep-riyep ngeten. Pitike Nabi Soleh itu dadi pitik, Pak. Astagfirullahalazim. Untuk anak kula niki. Terus dudul kula kaya itu bah. Untuk kok dadi pitik. Masya Allah, berarti wabri ilmu lah duwe keku dari kekurangan gak ngerti saya dulu kalau ngomong rekaman ini saya ngomong lagi rekaman ini tak simpen Pak, orang tak simpen bahaya Pak, aku dari ini bagus kok nerano oh pitik Nabi Soleh aku pikir jadi ontane Nabi Soleh kan onta mujizat bentuk kau watu lu kok iso kelintu pitik Nabi Soleh lu iso kelintu ini waduh Pak. Astagfirullahaladzim, berarti bener ya, wong berilmu duwe kelemahan, wong sugih duwe kelemahan, wong gak duwe coba kadang-kadang ini lho Pak, kadang-kadang ini wong gak duwe ku nek dikeki wong sugih ku urung nrimakno wis maido bae bae ku aja lho ya bodo wingi kok 50 saiki kok 30 lho ngeri kaya ya. Ya memang si suke mong sedunia ini ya sudah tahun mingi dum-dumane kok seket karo berasnya rong kilo saya kok karek telung buluh karo beras kok sudah ini kok akeh loh urung muni matur numun loh Pak iya iku bakas semua iya nanti makanya zaman saya ini wong gak duwe ya kadang kurang syukur Pak iya ya. Oh suke ya kadang serang syukur wong piye ya Pak ya jadi masya Allah suki-suki baru kaki baru kantung akan gue sehat panjang umur baru kaki sehat panjang umur baru kaki insya Allah suki-suki baru kaki gue pesen saya itu ini kan berarti pemilu ya terus pokoknya pun ya kula niki piye ya aku pengen ngomong rada gak mentolak kula niki secara pribadi niku mboten kersa Pak nopo-nopo duit duit aneh-aneh niku wong nyalon-nyalon apa ae ngoten lho kula mboten mboten kersa aku gak kersa ya tapi aku paham lho wis sing do teko iki malah kedum kadang-kadang lah ngerti ini calonan apa, calonan apa masalahnya kula niki gadah filosofi hidup ora mau mikir duit sak nariko niku tapi berkai barokah barokah jenengan dikai wong tua warisan surat tanah karo surat Quran baru kandi jenengan dikei warisan wong tua surat Quran karo surat tanah miladi miladi yu surat tanah apa surat Quran ayo ya ikhlafati ya sahabat subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أبو دد كبير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.